paket-paket. Selamat siang, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangu nggih, Mbak, kula mboten nate panggih jenengan nih. Kula nyun kunir asem, Mbak. Di plastik gelas. Nggih, teng plastik mawon. Ya, mboten nate teng dalem ae. Gelas maksudnya Sibuk. sibuk napa leh? Paling nggih sibuk. Bu soteng. Walah, sibuk niku nggodek intan. Ngomong putu. Malah jarang sakniki, nggih. Wong digendong nggih mboten purun. Pon pinten tahun, Bu? Dek wingi nika 16 tanggal 16 nika setunggal tahun ya, Mbak. Wis tahun. Nggih. Bawa Tan. Oh alah. Matur suwun nggih. Lah kena apa, Dok Tan? Kakak panas sak. Biasanya nek ten tiyang kaos kakian dilane ngeten. Ibu kaos kakian kayak wong gering jere. Enggak, Tan, ini Mbak biar ndak panasen. Semlekit rasane. Nggih, jamu Jawa. Wis nanti minum ayo ngresiki omah ngarep. Dalam sampun. Alah damel sambel ngoten mawon. Susu. Berapa niki? Berarti tang mriki susuke jenengan 3.000. Takut bae. Oh, anu Bu kunir asem. Nggih. Monggo. Nggih. Kunir asem. Amit. Monggo. Niki kunir asem, Sing beras kencur putih kok nggih. Nggih. Nggih, putih kok. Sik tanteni Tan. Ya mbek lungguh ah. Kudu purik, Mbak, niku duka kengen apa mboten ngertos. Teng sak niku enten dhuwit 2 dosa. Empun dikum katesuk nggih momot. Padahal mboten tak seneni lho. Ngoten niku pun hatinya pun anu duka pripun. Mboten kula seneni. Walah nduk duwike kok mbok momot kula ngoten terus niki nembe emosi. Duduk ah. Lungguh. Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Nggih nyantur mawon niki wajahe. Nggih, matur suwun. Duduk. Lungguh ah, Nduk. Oh, alah nduk lagi kudu atine kudu purik pemirsa. Mbah kena apa ya gak ero. Delok goleki ning nggone Mbak Nur. Mak Jah, dirimu di mana ngono ya? Intan gelem jangan, Bung. Tak mau. Enak loh jangan, Bung. Nggone Mbak Nur musiknya akeh, Nduk. Tak kok kene, Nduk. Celokno ndelok. Mbak Nur mak Jah teng mriki. Ngono iki megake musiknya banter, Nduk. Entah anak-anak. Ndang cah pinter kok Kiki. Celok. Enak, Dok. Mlebu. Enak apa ora? Oh, Mak mantuk. Oh, wis mantuk. Ya saya ayo. Anu pemirsa. Majah mantuk, Mbak. Goleki Majah pemirsa, lha wong musike banter pemirsa. Yes aku tak ambek ndremimil ya pemirsa. Nggih pun matur nuwun, Mbak. Aku tak ambek ndremimil pemirsa. Iya ayo mlayu rono. Mlayu rono ayo Gege. Selak digoleki Bunda Dewi selak panus engko. Oh nggih, matur nuwun Maksum informasinya. Lesum masak napa? Nggih. Nggih. Sluku bathak. Digoleki Dek Dewi ditelepon gak kena lek Sum. Wangil ditelepon, anu nyantol sinyale. Kok nemok kuwi dienggo dodol Mbak Kori, kuwi dienggo ngusungi jajan, nggo ngusungi kuwi, Nduk. Bismillah, Ndek mang purik sekesuk pemirsa diceluk emoh, dikon ngene emoh, dijak ngono emoh. Tenan pemirsa kuwi intani. Atine lagi mbah kena apa. Alhamdulillah gelem takjak nggone Makjah ki ya wis aku wis bersyukur tenanan. Goleki Nduk, tah pinter kok. Loh, omahe tapi tutupan, Nduk. Ayo. Mbah Man nggih. Niki lek madosi Makjah ditelepon mboten saged, Mbah Man. Dipadosi Dek Dewi. Mboten saged ditelepon. Jere lek Sum terus nek ditelepon nangil. Assalamualaikum. Makjah. Makjah. Kancingan, Nduk. Enggak, itu bukan. Aja, Nduk. Makjah.
Mboten nenten Mbah Man ndak tenggene Mbak Yati. Oh, medal beto motor. Ayo, Duk, gak enek, Duk. Gak eneng. Nggih, mboten nenten kok, Mboten nenten baru montore mboten nenten. Nggih. Medal kok, Kondo Mbak Dewi gak enek Mbak Wi medal ngono. Medal Mbah Man. Oh, pados sobat Lombok. Yo ning gone toko pertanian nduk ta ning warung kuwi lho. Ana obat Lombok. Ben gak puten, bat jagung. Dewi pesen apa lah Mbak kuwi? Ya panggang. Panggang ale. Aku ya nek no tak terok. Panggang telu. Terus si ale. Mbek pedo. Iya, Mbak. Ya mbek pedo mbek kara. Aku gak ale, Mbak. Aku panggang mbek ale, panggangnya ora usah akeh aku. Aku sing tak bawang putih Mbak Nana. Iya. Bawang putih seprapat, lombok seprapat aku. Di Dewi anu 20.000 sih tak ada. Dek Dewi 20.000. Iya tak. Ada nih saya. Iya. Sampai bawang putih berapa? Bawang putih seprapat, lombok seprapat. Abangnya sithik ae, Mbak. Ora usah akeh. Iki wis. Brambangku sing ijek, bawang sing entek. Iki mang tanggoku rondok pure ya, Mbak. Ayo gak boleh ngono, lambene sing apik, mo. Sok nek wis anu dolan gone Rima, golekno baju-bajumu sing gak kanggo kekno ya nduk sing jek apik ya. Golekno. Yang ini ki ada ya. Sing ora kaos, sing daster sing anu, sing jek apik pokoke. Kok digolekno. Kamu kenapa? Nggih. Tapi mana tinggal yang mangga purun boten Bu. Sing biasa ya, Mbak. Oh, ya wis soan rene. Oh, nggih, monggo Bu. Ya. Oh, nggih. Terus nambah campurnya seberapa, Dik? Iya, Mbak. Terus apane seneng ini? Tomat-tomat aja. Wis ijek, aku kei mang lomba panggang ale. Panggangnya pira? Siji ae tanggo seger-seger enak. Kuwi sales apa, Mbak? Yakult. Yakult. Ya, Yakult. Oh, Yakult. Yakult. Yakult, Dok, Tan. Yakult apa yang kono simpanane? Ora Heeh. Nyawisi Mas Hasim. Nek paloh terong lho, ku apik-apik pemirsa. Oh, alah, iya, Mbak. Nggih. Duh niki kan anu damel es. Jam pinten, Je? Jam pinten kula nek mboten ngertos. teluk-teluk wonge. Oh, sing pas purek wau. Kena opeh nduk tek purek dilus-lus kalih Mbah Sam. Aku mari go mbah-mbah, Mbak Dewi wis baru mbah-mbah ngoten. Terus niku mbah-mbah. Terus atine wis rontok seneng melih. Masalah pundi mriki nggih? Pokoke nggih urung mbah-mbah pemirsa wong-wong ngene iki dipuriki, diseneni. Tidak boleh dicokoti, itu kuncinya itu mengandung kinara rek kono. Kuncinya mengandung itu partikel-partikel kotor gitu. Kinara gitu. Lah meleh Mbah Yi. Monggo toh persani toh. Jan persani toh niki lho. Niki pun telas toh, niki telas terus niki lho. Wingkinge kula. Wih, keren kan pemirsa. Jeng benek Pak Silo mantuk mbek dipronggol Mbah Yi, kersane dadi pendek lho. Niki kan ambyuke mriki to Mbah Yi lho. Iki lho belanjanya ketok lho. Nggih Mbah Yi, ngertos lho. Kan sing mateng. Dereng Mbah Yi, cek pentil-pentil ngeten tek. Lho, ngeten iki tek dereng tek. Iya, tak apa. Yuk, ben ora patek ketok lah kono. Nggih. Goleki Makjah sekesuk ora ketemu pemirsa, entah di mana berada. Bisnis
petugas sensus ketoke sakniki makjah golekane angel ra kaprah. Wah, mbiuk ngeten niki kan sing nika wau. Sing sebelah mriko sing pedhot maktal. Nika lho sing arah mriko sempal to. Oh, sempal. Sing mriko nika sempal. Kae sing digarek konten repa kae sempale rono, sing genten ambyuk parake rono. Oh. Ngomong yo, ayo. Klambinem sing wis agak sedeng. Ngono yo, Nduk ya. Kok kayak nerima ya, Nduk ya. Iya. Jangan bom lho, Pak. Tapi ojo daster ya. Dek gak daster, masa daster ibu sing cilik-cilik sing jek apik kae lho. Iya, sing apik-apik sing dienggo mbek Indah aja. Kuwi dasterku. Iya ora sing kuwi. Iki jangan bom tak dono. Senenganku kuwi. Dikelo karo kacang. Jeng. Terus enek iki iwak asepe. Hah? Golek mak jahe mah tak jak golek bung. Iki sing bung sing wingi kae to. Kulkas tak kaya tak sayur. Iki ibu lho, Yande. Iki jangan. Jangan balah. Saya tak dono penampilane outfit inten kae pemirsa. Lho iki pakai Bandung ini. Cukup sendok tak dicoba rasane piye? Aja mbok ceprek bubuk. Nggih, tanganmu. Tak campur karo kacang. Ya, dipokno. Udah siti aja udah. Kancane nang ngarep ya, Dok. Nah, Rasanya kayak apa? Nyus. Yes pemirsa, saya tak mengarep resik-resik sekalian apa nang ngarane Nduk Tan? Golekno baju-baju sing sekirane isih tinggo rima kuwi layak lagi pemirsa. Delok memang cukup ning kamar kuwi mang sing ning meja kuwi mang cukup delok. tapi sitok ae. Apane le Tan? Iki Semua. Lah kuwi. Delok dibuka biak kuwi cek baru cuma tinggo intan gak sedeng pemirsa. Sing putih maksudnya buka biak. tapi mbek duduk udah. Iya, mbek duduk. Sing ngomong nek bagus nek duduk sing ngomong. Ya Allah. Nek ngomong sing duduk. Iya, duduk semua. Nek ngomong karo duduk ya gak apa-apa. Ya buka biak, Dok. Buka biak. Lah. Kuwi masih layak nggih pemirsa untuk rima nggih pemirsa. Terus satune besar apa ora? Iki gambarnya barungan. Lah. Kira-kira gak apa-apa nggih pemirsa itu ya. Ya nanti dicari lagi, Dok. Daster ibu sing jek apik sing cilik tapi ya. Kapan kok diterne? Ya, nek ning gone Rima sekalian nek rontok pagi, Dok. Soalnya nek awan lah panas. Oke, nanti lanjut lagi. Makjah ning ndi? Goleki Makjah kok gak ketemu aku. Heran. Di manakah Makjah? Jaya Nyayo Rebung pemirsa. Nyayo Rebung. Yes. Lanjut yang mah ngarep. Digoleki ning kamare kita dulu. Kamare kita ndek biyen kan wis gak tinggoni to. Awake dhewe wis pindah rene. Terus tinggoni sedelok karo Ayi karo Mbah Kung. Saikine karena Mbah Kung sekarang sudah bersama keluarganya di Bojonegoro, dirawat di sana gitu. Wis padha sepuhe Mbah Yu ya wis sepuh ya wis kadang sering gerah dirawat dengan anaknya. Maksudnya kayak ibu tak rawat aku Mbak Dek Dewi. Mbah Kung nggih dengan saudaranya dan juga dengan putra-putrinya. Iya, betul. Wis pokoknya saling mendoakan semoga semuanya baik-baik saja. Wes. Jadi ada yang pertanyaan sudah dijawab Repa nggih kemarin ya pemirsa. Ampun cus ngoten mawon nggih. Cus. Ibu mah yang goreng kerupuk, Dok. Kerupuk senenganem. Kerupuk dari Mbak Lutfi kemarin kita kerupuk tak goreng. Loh iki lho pemirsa. Tutup lagi. Oke. Oh. Ayo digolekno. Tak golekno. Mesti nek kene langsung pakai hand sanitizer. Iya. Dok. Ben wangi tanganku. Iya, ketak kane. Ya nek mbok sotengno Ibu, tak golekno klambi.
Nah, iki kayak enak ngene lah ben iso buka ngene lho. Tak golekne nduk kok biasa. Golekno baju pemirsa. Gurima. Sing koyo daster-daster kan tak kekno mamak. Ya duduk ya. Iya. Apa kuwi? Lambene ibu. Tanggo aku kesedeng. Apa ya, Dok ya? Oh, diumbahne, Dok. Kainnya kain ini loh pemirsa. Kain sing nek menurut jenengan iki jenenge kain apa? Kain panas ya. Iya, betul. Jadi ngene pemirsa ya bukannya piye-piye nggih. Bagi seseorang yang memiliki masalah bau badan nggih, kaya aku berarti nganggo ngene iki kan panas. Kuwi nek kuwelek ya ambune iso dadi mumbul ngono lho pemirsa. Tapi bisa diatasi dengan cara godhong luntas. Aku mbiyen digandani bapakku, zamanku aku SMA ki ambune ibu kok batang tekek. Lah iso mbayangno kan batang tekek kaya apa? Karo Mbah Yi kongkon nganuni dong luntas iki diurap sapa ambune kan senger-senger langu. Tapi alhamdulillah saiki piye kalih ibu? Wangi. Yo gak wangi-wangi wis pokoke yo kaya wong lah ngono. Dong luntas tapi ya Tan. Tanggo aku sedeng. Gede kok iya Tan. Nggone ibu iki. Tanggo aku sedeng. Iya. Sedeng, Dok. Oh iya sedeng, Dok. Nggo intan iki nggo intan ya. Nggone ibu ki ndek biyen saya tak ngekekno Rima sing apik lho. Tapi tapek aku oleh. Yo oleh. Sik to, tak godhekno sing anyar-anyar sing istilahnya sing sik apik lho, Rima. Apa kuwi? Jare mbok kono ekeki iki nggone ibu gak nggenem lak yo oleh dikekno. Oh iki bagus Rima. Kaine adem, bagus ya pemirsa. Pokoknya yang layak lah iki ya, Dok ya. Tak Rima ya. Tak golek nenek. Nek jaket-jaket aja lho, Bu. Jaketku. Oke. Rima nganggo rok ora ya? Ndak. Ndak roh aku. Dewes ngantuk nduk kurang sediluk saya tak golek nenek. Oh, lagi meneh. Sik tak kene Rima neh. Emang warna ngono ki warna ngene lho bagus. Lah nek pamane kok Intan tak kasih satu, Intan gak dikelek. Kan ki modele ngene. Loh, model kelek. Iya, ngene. Iku ndak iso tak nggo aku. Ya wis jajal siji ya. Iki ana Betul. anak dua, Ibu. Betul, 100. Tanggung ke sore ya. Ya kok sik to, aja langsung diusik tak golek nenek Rima kok be. Tanggung ke sore kok malah Iya, Iya, Bu. Sing iki kudung-kudung iki. Kayak Rima kan gak butuh boneka ya, Dok ya. Gak main dek nih. Anduk kecil, Bu Rima. Barang ben gua andukan kecil. Ki Rima sedang ora ya, siapa ya? Ki anduk anyar, Dok. Ibu nambah saya sih. Buka. Apa kuwi? Kuwi dasare Mbak Indah wi. Iya, Mbak Indah tak kekno oleh anyar. Oleh Bu Ndang. Oleh. Lah yo Anyar Mas. pemirsa iki tak wene Rima nggih pemirsa nggih. Yo anyar. Yo anyar. Tinggal kan gak sedeng pemirsa iki. Kan tak kena madah ke sing warna ungu. Apa kuwi? Rima tinggal ngene iki piye iki kandel nduk bahane. Tak apa-apa, manut. Lah Rima, Intan sing iki apa sing iki? Iki yo baru. Sekarang Iya, kuwi baru. tapi daster. Iya. Tapi sedeng ora awakku kaya ngene kok ndak sedeng.
Malah Rima bagus nek pakai celana gini nggih pemirsa nggih. Iki terus dienggo niki. Iki bagus pemirsa. Aku kayak dasar sitok ya. Nah iki Intan gak sedeng, Nduk. Gak cilik kuwi. Nah Intan nganggo iki nganggo enek celanane. Lah sing mbok kene Rima sing ndi sing enek celanane ini? Enggak, aku pengen daster yang ini. Yang ini. Oh, ya wes, ya wes. Yang ini. Nah iki mbok nggo ya cekake Nduk Tan, sakmene Nduk mbok nggoi. Tapi gede, Nduk, tapi cekak. Tapi nek awam cekak biasane kan mbok nggoni celana jaba le. Sing enek celanane iki wis nerima ya. Dadi Rima ben nganggo celana ngono ya. Iki kan sing iki. Ya wis Intan sing iki. Satu wae aku, mbok kayak satu wae. Delok jajal sik. Jajal ki tak patenane kamerane. Kamerane tak paten. Wis pemirsa demikian nggih konten cerita hari ini nggih. Ampune kenapa? Wis doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga segera diberikan momongan yang salih dan salihah nih pemirsa. Kim sakit mbok tangguh aku Mang. Mboten. Nek awam karo Rima kan gede awakmu toh. Iki tak kasih no Rima ya, Dok ya. Yes. Yes, bagus. Bertinggu dekne persoalan saleh dan nek celonone ngene lho pemirsa. Tak jaluk ter Maktin, cah engko Maktin tak jake. Aku jaluk ter terus kok Maktin dijak mampir tumbas sapa ngono. Iku lho, mamer iku lho sapa jenenge? Lontong galak. Mbak Ripa untuk sore nduk. Nek gak nek lontong galak yo nggone bakso soon yo ora apa-apa sing ndi ngono. Wis ki mending go kontak ganti Rima. Kempul pemirsa nggih kami pamit dulu nggih. Aja terus nelongso nang pojokan kene lho, Nduk. Walah yo kok nelongso men. Kempul pemirsa kami pamit dulu nggih pemirsa. Nah, anak kata-kata yang bukan berkenan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Kami pamit nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus tas itu. Kita harus gak marah kan? Wis bau-bau wis dimasak no ibu. Gimana sedina untuk ngurang-ngurang pemirsa. Dijak ngono mah ngene mah ngurang-ngurang. Mau tidur. Ya wis Bu. Cus. Aduh. Awas. Ya.